Halo rek, aku wis duduk Magetan. Iki aku ono ning omah Jowo Sarangan. Jadi iki idek banget ambek Sarangan sekitar 500 meter. Sebetulnya hutan nih mangane tanganku koyo ngono. Aku ijen tapi ono kok pengunjung lainnya. Jadi aku parkir mobil. Nah, awak dhewe rada ngaku lumayan atuh. Jadi iki Cemoro nang arah Cemoro Kandang ide nanggone Sarangan ya ide iki sebetulnya hotel penginapan ngono jenenge omah Jawa Sarangan tapi iki aku gak nginep duk kene rek soalnya regane yo 200.000 lah aku yo rada hemat. Nah iki aku review kafenya ae jari ini sih kafenya iki apik. Nah ya opo awan dewi langsung explore iki parkirane motor rek karena gak ono sing nunggu parkirane mobil jadi ini aku habis langsung OTW nanggone nggon mangane. Nah iki suasanane indore jadi iso gawe aula meeting kok meeting iki langsung tembus nanggone nek awakmu gak udan-udan iso mangan nang daerah apa sekitar kene jadi iki outdoore apik lho asline nggon sejuk apa maneh ngowo Sarangan jenenge romantis lah. Nah iki nggone hidroponike jarine masakane kabeh makanane kabeh iku rek duduk nang kene nandur-nandur mulai buah mulai sayur mulai hewan-hewan ternak mulai titik mulai apa itu ono jadi ono mini zoo gitu kebun binatang ini ono terus ono kebun ini nah iki awak dhewe enggak kebun jadi spot foto niku ya api jadi gak nyesel nek awak murine pisan iki aku enggak ya alon menikmati udara dingin. Nah iki sing nggone tempat pesan kasir iki juga indoor tapi luwih terbuka. Nah nduk kene iki propertinya ada tuh foto-foto mulai toko lukisan mulai toko bangku-bangku teras ngono mulai toko properti koyo cantik kayak batik mulai alat-alat apa dapur iki pokoknya apik dijamin kok nek nang Sarangan aja lali mampir nang kene yo jenenge omah Jawa Sarangan